Cirine MC-ne cinta ngene. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Terus aduh mereka cinta itu tidak hanya di mata. Kula jenengan lak dereng nate panggih Kanjeng Nabi nggih. Tapi kena apa nang ati kok enek. Kok iso piye? Piye to nyaut-nyaut ki ku harap engkau kan terima walau dipandang. Konser ini kan kudu klipe. Namun hakikat kita yang rasa. Cinta gak harus di mata tapi cinta ada di hati. Benjing suatu hari-hari di akhirat pastikan. Masya Allah. Apal kabeh wong kene tiba nggih. Alhamdulillah. Tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Milo no memperingati Maulid Nabi sing tenanan, nggih. Biasanya no pas benjing tanggal malam kalih welas lah kan nggih disuwuni berkat, nggih. Saking masjid disuwuni berkat, saking musola disuwuni berkat, putra putrine sing keteng pondok sing sekolah disuwuni berkat. Nek gawe berkat sing tenanan, nggih. Kula jenengane ya Allah mantu anak direwangi sampai agel-agel sawah. Nyunatno putu direwangi gelange didol kalunge didol. Betul napa betul? Apa sok mbeno awak dhewe tuwek di rumah belum tentu. Awak dhewe lara diopeni belum tentu. Apa maneh nang akhirat disyafaati ya preketek mblegedes pret. Betul? Lah ngono no gawe duwe gawe kanggo ngenakno nyenengno anak nyenengno putu tenanan mosok cah kanggo Maulid Nabi berkate dibuka isine berkate Yudarmi dadar karo me. Dateng mriki nyuwun sewu tasih usum tiyang damel berkat Yudarmi napa mboten? Mboten. Enek MC-ne iki lho. MC-ne iki lho berkate Yudarmi. Dan biasanya wong medit-medit ngono ki Mas MC ya wong Bojonegoro ya tunggale wong Ponorogo sing dadi MC kae lho ya. Ya. Biasanya wong-wong sing medit-medit ngono ki biasanya kan ngenten berkate kan diijolke nggih. Nek sing bagian medit ngono wayah berkat lewat didelok. Alalah moh nduk glundung ngono. Alah moh lele moh kono ayam bakar. Nggawa berkate loro mulai nyangking 6. Yang mriki enten sing model ngenten niku. Wonge teko lanang to wedok kudunge rupane piye ijo aku ki ya kudungku ijo marai tiange teng pinarak teng ngandhap napa teng inggil wis tuwek iki nek ngendikan sing ati-ati sampeyan ndang medun oh wis persiapan nganggo akik anti janda modele akike ya dipadakno rupane ijo no. Kamu lap-lap sama aku ya. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Milo apresiasi luar biasa kangge panitia. Masya Allah. Maulid Nabi acarane meriah kados ngenten nggih. Ngene iki nyewa son ki ora murah. Gem. Nyek. Alah. Kanca-kanca ki ora murah. Nggih napa nggih? Sotenge yora murah, bunyaine yora. Lah, kene jenegara kok ngeklek tandaan iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Persiapan pasti mengeluarkan dana insya Allah dana barokah. Dana yang dikeluarkan panitia dan para sumbangsih iki sing dadi sabab musababe insya Allah disyafaati kalih Kanjeng Nabi. Wis meneng ae sik mari ngene. Sampeyan ki aku mengunggah mbok olor-olor, teko kene mbok kei tulisan. Nggih. Niki
tulisannya saking MC Bunyai I love you full sepurane Mas aku sembe pawang ke loro ke tekne mbek polisi ora usah ngarep-ngarep aku sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Alah bubut was mbek sampean ngendekno umur sampe nyengite ra kapra. Lah ra ngono kok ngenteni suwi ket mang kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tak cerita nggih. Cerita niku intrit-intrit tapi rata. Turnya Bapak Ibu Kanjeng Nabi niku gadah paman. Pamane Kanjeng Nabi asmane Abu Lahab. Enten Abu Lahab kalih Abu. Halo. Niki sing tak critakno Abu Lahab. Ngantuk napa mboten? Tasih semangat. Aku kadung macak monyor-monyor kene delok to kudungku yo bling-bling gitu. Kuku palsuku yo bling-bling apa neh? Bathuke yo bling-bling. Iki utangan sesuk tak kon lunasi panitia. Hau. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku gadah paman asmane Abu Lahab. Abu Lahab niki mulai lahir jekek sampai mati ora tau syahadat, berarti ora tau mlebu Islam babar pisan. Bahkan tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Pak Lurah. Pak Lurah. Garuan derek, Pak. Duh, niki daleme Pak Lurah. Masya Allah. Aduh, ra iso bebas nggodho Pak Lurah iki aku. Karep kula tangkot garwane nderek napa mboten, nek mboten kan bebas los nggih. Nyuwun sewu Bu Lurah, teng dalem kupinge ditutupi mawon nggih. Niki sing ngaji soalé rondo ganas iki. Lah 6 tahun ra ganas nggih. Lah kula badhe nikah malih niku mikir Bu, nek oleh tuwek-tuwek model kaya ngene iki tiwas ngeroki mbek jamoni, ras dina ndi lah kon ngerok. Iya nggih. Nek oleh nom malah dipinteri ngerokok, ya aku bliduk. Iya nggih. Dadi bingung kula niki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, Kanjeng Nabi niku awal-awal dakwah niku kados jenengan pas badhe nyalon lurah. Setiap wong dipuruki, setiap omah dipuruki, dirayu dijak mlebu agama Islam. Lah tiang-tiang niki sing badhe dijak kalih Kanjeng Nabi dipuruki kalih pamane sing asmane Abu Lahab. Kang, enten napa Kang? Diingi ponakanku jirene krungu-krungu dolan omahmu Kang. Nggih Kang Abu. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa, ngomong apa? Kepo banget sih. Kaya jenengan sengane kepo ngoten lho Bu, nggih. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa, namung ngomong dijak mlebu agama Islam. Agama Islam itu adalah agama yang menyelamatkan di dunia maupun di akhirat. Abu Lahab pripun jawabane? Aja percaya. Aja ngandel ponakanku ki tukang semprot. Ponakanku tukang tipu. Wis akeh sing ditipu karo ponakanku. Itu salah satu contoh Abu Lahab ngerusak perjuanganipun Kanjeng. Berarti tiang jahat, tiang zalim. Tapi nyuwun sewu, senajan Abu Lahab niki tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, Abu Lahab niki tiang sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi, Abu Lahab tasik pikantuk syafaat. Lah kok iso? Halo. Piye ceritane wong zalim kok jek oleh syafaat? Masya Allah, nek nyawang aku tenanan, Masya Allah. Aduh, indahnya bulan tak seindah wajahmu, manis madu tak semanis omonganmu. Manis apa nyilek duit niku manis. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih. Kok saged Abu Lahab sing zalim sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi sing kafir jekek niki asal syafaat? Ternyata ketika Kanjeng Nabi lahir, salah satunya orang yang paling bahagia menyambut kelahiran Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu apa Kanjeng Nabi lahir sampai kleru-kleru gara-gara tulisan nyah iki lho ganggu wong tok. Oh.
mengatakan cinta ki nang WA wae to jeneng kene. Kayak karo sapa wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Salah satunya orang yang bahagia menyambut kelahiran pun Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Terus begitu Kanjeng Nabi lahir, alah. Abu Lahab seneng. Saking senenge Pak Lurah di WA. Pak Lurah, ponakanku lahir Pak Lurah. Pak polisi lo wayahe tugas jadi telepon Pak polisi, ponakanku lahir Pak polisi. Ganteng, irunge mancung, klite resik koyo aku. Sampai dia itu membebaskan budaknya saking senenge nyambut Kanjeng Nabi lahir. Lah niki padahal kafir, padahal zalim, padahal tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi niku pikantuk syafaat sing ditampa kalih Abu Lahab napa Bapak Ibu. Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi lahir dina napa? Tanggal 12 dalam Rabiul Awal. Setiap hari kelahiran pun Kanjeng Nabi, Abu Lahab bebas siksa kubur. Biasane ben menit, ben detik, ben jam Abu Lahab niku disebeti Pak TNI kalih malaika jeyedet, sirai jeyedet, sikile jeyedet, lambene jeyedet, mangane lambene MC sing ati-ati. Jeyedet, tangane jeyedet, kabeh disebeti, kabeh disiksa setiap menit, setiap detik, setiap jam. Cara lagune ngene, hancur lebur tulangnya serta hangus, hancur lebur serta hangus karena dihimpit bumi, karena dihimpit bumi sebagai dosa. Insan yang berdosa di masa hidupnya ngewetek nyoduan terdadak keleru menjalani siksa di dalam biasanya ben menit, ben jam, ben detik disiksa. Tapi setiap hari kalaupun Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul Awal Abu Lahab bebas siksa kubur. Malaikat sing bagian nyeksa cuti ditakoki, lho kok cuti lek? Mulut tanoke Maulid Nabi niki mawon sing kafir zalim pikantuk syafaat napa malih kula panjenengan sing iman dan cinta dhateng Kanjeng Nabi syafaate double fid dini wa dunya wa fil qabri wa fil akhirah. Amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Ya Rasulullah ya ayo kota amale karo mlaku yo laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya sing ngejak vokale sapa aku ora pengen ngejak vokal aku mah diringi mah aku pengen diringi kandarae tok muwetekan modele delok cara wong ayu lebih bingung modele iki. Wapok teramin geloe. Duwe kenang-kenangan disentaki mak lampir Bojonegoro gage. Ayo Mas, rasa ngajak vokal-vokal ke la ayo. Pamer ket mengkon rong lagu ditambahi lagu. Kuwi lho ketono pamer suaraku lu penak ya wis rak ngono. Ayo Mas. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah
alah alah jam terbang mesti teko ditolek ngono musah wong tuwek ya kurang adat lho lah sangat Iswa lana ya habib Iswa lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah ila masat ayami kok gak gelem banter kenapa sariawan apa piye wa kaful mustafa kalwar hadi lho kan dari mak lampir ki rewel encane sing medine wong iki rata-rata wedok ki napa nggih nggih sunder bolong kuntilanak suster ngesot mak lampir makanya wong wedok ki medeni wong niki nek gak mergo wong wedok isra ngarah tuwek-tuwek kaya ngene iki sing banter nek nyaut nggih wa kaful mustafa kal wardinadi wa iqrahu yabqa ila masat ayami Allah Allah wa kaful mustafa kal wardinadi Allah Allah wa iqrahu yabqa ila masat ayami Allah Allah huwa amana waluha kudu digendangi lho, gak kabeh kudu digendangi lho. Kene iki seniman, Mas Sam keteh seniman, dadi roh gak pasti. Ayo, lho mak lampir kok pembok lawan. Delok to dekenganku bebek TNI karo bebek polisi. Kenapa? Ayo. Wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi habibullahi ya khairal baraya Muhammad. Masya Allah, sing Abu Lahab, sing kafir, sing dolim, sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi mawon pikantuk syafaat. Napa malih kula panjenengan alhamdulillah
Lah mila kula elingake malih besok nek disuwuni berkat-berkate sing enak. Sing istimewa. Nggih napa nggih? Lawang setahun pisan bloko. Kebangetan nok ndok glundung. Halo. Apa maneh yudar mie dadar karo mie. Nek gawe dadar Masya Allah medhit campurane tepung sak kilo. Endoke siji. Ben krasa sedep Pak Polisi dikei micin sak sendok. Nggih napa nggih? Dirisi brambang bawang lombok karo godhong brambang tetep cempeh bolot cempeh. Ya, paling ora yo pitik panggang siji alhamdulillah. Gurami utuh gede siji alhamdulillah. Semakin istimewa yang kita persembahkan untuk peringatan Maulid Nabi, semakin istimewa syafaat yang kita terima. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Awak dhewe kabeh niki kok ya arep-arep disyafaati kalih Kanjeng Nabi, betul. Fitini wa dunya wal akhirah. Mbah Kong, kula nek pas dalu-dalu gak iso turun kula Mbah Kong nggih. Maklum cah kesuwen dadi rondo nek bengi yo kelop-kelop. Makanya kula sakit niki asline perkara napa? Perkara masuk angin. Nek bengi jarang tidur nggih. Kula nek bengi-bengi niki Mas nggih karo nglamun-nglamun. Wong bagus aki nyedar. Ong kepragaku sirna lara bronto ning atiku. Sing ngriku mboten ketingal, Bu. Mboten ketok blas. Ya wis aku tak pindah ya. Gara-gara saya kira aku berewang langan uga kene. Ketingal nggih? Nanggap balah iki. Sing penting MC-ne aja iki pokoke. Mboten guyon. Niki cara kula nambah seduluran ngeten kalih guyon. Nggih. Wong nek gampang tersinggung berarti ngopine kurang adoh. Betul? Wong gampang baper ketara, ngopine kurang adoh. Nah nek tiyang ngopine adoh niku pun biasa digojlok-gojlokan iki ora gampang baper. Oke? Wong bagus saking nyedar. Ong kepragaku sirna lara bronto ning atiku amarga kapindho wayang mueng pikirku. Hei wong pegat tresno nuduh sayangku pindho kang tanpa tresnaku mring sliramu. Oh Pak Lurah Masya Allah. Cahayaning bulan kang sumunar yakti kang dadi. Ternyata lagu ini punya makna dalam tentang hubungan kita dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong bagus aki nyedak, wong bagus itu kok MC gitu. Wong bagus niku sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekep kula Kanjeng Nabi, lindungi kula Kanjeng Nabi, syafaati kula Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ben maringi syafaat kudu piye? Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan. Kula jenengan nek cinta dhateng Kanjeng Nabi, cintane aja pasang surut kaya air samudra, ombak samudra, tapi cintanya selalu cinta. Cintanya istiqomah, cintanya konsisten, cintanya lumintu, ora cinta rok asem. Berarti yang Bojonegoro kalih Ponorogo ya padha ya rok asem sami nggih. Kadang-kadang sak kudune, sak perlune, sak pingine, nek pas sedih eling Kanjeng Nabi lagi nek pas dia tagih utang lagi eling Kanjeng Nabi. Mila monggo kula panjenengan dalu niki ayo bareng-bareng peringatan Maulid Nabi niki konsisten dalam mencintai Kanjeng Nabi. Cinta niku pripun, Bu? Bu,
Buktine jenengan cinta dhateng Kanjeng Nabi pripun? Ngestokaken dawuh. Nok cirine MC-ne cinta ngene. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Terus aduh mereka cinta itu tidak hanya di mata. Kula jenengan lak dereng nate panggih Kanjeng Nabi nggih. Tapi kena apa nang ati kok enek. Kok iso piye? Piye to nyaut-nyaut ku harap engkau kan terima walau dipandang. Konser ini kan kudu klip ya. Namun hakikat kita yang rasa. Cinta gak harus di mata tapi cinta ada di hati. Suatu hari-hari di akhirat pastikan. Masya Allah. Apal kabeh wong kene tiba nggih. Alhamdulillah. Dados wonten Maulid Nabi niki kula badhe ngajak panjenengan untuk cinta secara konsisten dalam Kanjeng Nabi. Cintane terus menerus. Lah buktine cinta dateng Kanjeng Nabi, wonten ibu sing jawab ngestokaken dawuh. Napa malih? Halo? Jenengan cinta tuh dateng Kanjeng Nabi? Cinta aja atau cinta banget? I love you full. Cinta sekonyong-konyong koder. Lope sak kerenjang nopo sak kebun. Lah buktine cinta nopo? Mergo cinta tok gak enek bukti semprol. Kula jenengan nok ngaku cinta dateng Kanjeng Nabi nomor 1, ayo bareng-bareng dadi umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi niku umat sing pripun? Pun jelas Allah sedaya sampun pirsa, ayo umat sing taat sing takwa wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi pripun? Dadi umat sing lakoni lelakon sing diseneng Kanjeng Nabi salene taat dhateng Allah. Lelakon napa Bu? Nyambung silaturahim. Lakon napa Pak? Dadi wong lanang sing tanggung jawab. Lakon napa Pak Polisi? Dadi pejabat sing amanah. Lakon napa? Lakon berbuat kebaikan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lakon apa malih yang penting dalam bulan Maulid Nabi niki lakon kula panjenengan nderekaken akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, nok masalah ibadah kula jenengan niki nok konflik Kanjeng Nabi ketoke jek abot. Nggih napa nggih? Tapi sak ora-orane awak dhewe aja sampe ninggalno tugase dadi wong Islam. Halo. Nah, Kanjeng Nabi niku salate mboten namung 5 waktu mawon. Kanjeng Nabi yo salat tahajud, salat duha, salat napa namine, salat witir, salat taubat, kabeh salat-salat sunah niku dilakoni. Lah awak dhewe kadang-kadang salat 5 waktu jek bolong, waktu zuhur diundur-undur enten napa mboten? Wonge teka, kudunge ijo, nang ngisor apa nang panggung? Omahe Ponorogo ta Bojonegoro terusno. Kok greget aku kowe. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, salate ngibadahi ayo terok Kanjeng Nabi. Berakhlak seperti akhlaknya Kanjeng Nabi niku kula jenengan jenenge cinta datang Kanjeng Nabi. Wonten syair Arab niki nyeritakno tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Hubban tabassamu khairan takallamu wajudu warhamu kama Muhammad. Kertas artine napa mboten? Babar pisan aku yo ora roh iki. Jek Mas MC kersa artine. Aku yo ora roh ki piye, wong medhun ae piye iki.
Rarah ya wis aku kesandung-kesandung lho. Ketok kualat karo MC-ne. MC-ne kaya kucing malati. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada syair menceritakan tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Ngaknguk-ngaknguk mekmu lho, adepno rono aja adepno rene. Mungkin bisa jadi. Mati nggih. Modele anu nggih suudon sih. Oh tidak mekan nggih. Makanya jangan dikakkan nggih. Huban tabasamu Kanjeng Nabi niku murah senyum. Monggo kula panjenengan nok cinta dateng Kanjeng Nabi, ayo nyonto Kanjeng Nabi selain ngibadahi akhlake, ayo dadi wong sing murah senyum, ojo prengat, prengut wis rupane rapate ayu petucat petucu wae. Roh MC nang. Dupes dadi MC terkenal lang roh wong. Ini kita terkenal sithik nomlok ndang-ndang mesti. Halo. Modele nek roh wong ra duwe no nyepelekno. Halo. Halo. Aja prengat, prengut. Ayo terok Kanjeng Nabi, akhlake niku nek cinta dateng Kanjeng Nabi, nek roh sapa-sapa sing ramah, aurane sing nyeneng, nek monggo Bu. Pak Polisi. Pak TNI ya Allah, Pak Lurah nggih niku celake Pak Lurah sinten kok brengose manis ngoten ya. Dalam Masya Allah, tepuk tangan untuk Bapak Kapolsek lah ya kok manis manja nggih. Ya Allah, Pak wonten lagu kangge panjenengan, Pak. Aku mohon jangan kau cukur brengosmu. Wah. Oke. Dados nek kalih sinten mawon sing murah senyum. Monggo. Awas sing ngeraku rene nek teko sampean. Nek ngendho aku kok pol-polan tak curi. Pak Kapolsek niku antar sing culit. Shallu ala Nabi Muhammad. Aja perengat, perengut. Ayo duwe wajah sing nyeneng. Nek pengin diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Khairon takalamu, nek matur nek ngendikan sing Kanjeng Nabi niku nek badhe ngendikan dipikir riyen, kula jenengan kadang-kadang lambene metu sik lagi dipikir. Lah nek mangka kok ngomong ngono. Kok iso keceplosan manglo piye? Betul? Leres wong slamet gara-gara lambe, wong ora slamet yo gara-gara lambe. Seduluran iso terus gara-gara lambe, seduluran pedhot yo gara-gara lambe. Bojo langgeng gara-gara lambe, duwe bojo kok pegatan yo gara-gara lambe. Makane hati-hati nek duwe lambe, nek jeplak aja sak karepe. Dados umate Kanjeng Nabi siji sumeh plengah-plengeh, nomor loro nek ngendikan sing ati. Lidah itu memang tajam, tajamnya melebihi. Hati-hatilah kau omongan, asal jangan ngomongin, karena dari bisa menimbulkan keributan. Karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Makanya nek dawuh salamatul insan fi hifdzil lisan. Bu, makanya nek ngomong sing hati-hati nggih. Keng napa sing tak sapa ibu-ibu mergo enek dawuh penduduk neraka ki sing akeh ki wong wedok. Rungokno Bu, iki sing muni umate kapan ki mengeo. Penduduk neraka sing akeh wong mergo napa wong wedok niku lambene lamis. Wong wedoke nang ndi dinggon gosip tahlilan yo jek kober gosip. Fatayatan ya kober
Belanja ya karo, ndelok nganten ya karo, pengajian iki ya karo. Delok to bunyi nek muacak delok to. Kuwi paling ya Allah kesuwen dadi rondo makane delok to uweksen, nggodho Pak Kapolsek, nggodho Pak TNI, nggodho Pak Lurah modele gatelen. Halo. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Takziah kalau takziah nek wong mati ya mentolo gosip. Lah iya wong mila ngene. Ayo mila monggo kula panjenengan terutama ibu-ibu nek ngomong sing ati-ati, aja lamis, aja biasakno menghibah apalagi menfit. Nah, non dinggon dadi nggon gosip kuwi wong wedok. Kuwi jaman biyen, jaman saiki lanang wedok padha wae. Halo. Tiang jaler riyen niku Pak, nang ngumpul-ngumpul nang warung, nang gardu, nang pos nggih, sing dibahas penggawean. Nek gak ngono anak, nek gak ngono butuhan. Saiki bapak-bapak ngumpul sing dibahas rondo. Lemasan aku rarah tapi makanya dilok ora dijak ya kudu nyaut dadan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ingat papa, ada anak di rumah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mila kula panjenengan nok pengin slamet donyane, slamet akhirate nok ngendikan sing ati-ati. Bu. Nek kalih bapake nek matur sing ati-ati nggih Bu nggih. Aja sampai bapak sampai kalap ngedukno napa ta? Talak naudzubillah min balik. Terus neh wong wedok nok senengane iki ngomel karo wong lanang nomor 1 sing lanang cepet mati. Kula badhe tanglet jenengan pengen cepet dadi rondo napa mboten? Tapi tak dari yo dadi rondo ki ning penake pol. Nek gak penak ra aku bertahan sampai saat ini Roma. Aku nek duwe bojo ra wani bedoni wong-wong nek iso plorak-plorokno bojoku. Aku yo ngesakno nek aku nikah neh mesti bojoku cepet mati ngeroh aku terus ususe pedhot malan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Jenengan nok pengin gak cepet dadi rondo kaya kula nggih. Nomor 1 nek karo sing lanang sing nyenengno nek matur nggih Bu nggih. Ben bapake tambah sayang, tambah cinta, tambah bahagia, panjang umur. Nek teng griya basa kalih bapake jenengan basa napa mboten? Layak anak mrepete godak basa. Basa nggih Bu nggih. Kondur saking mriki bapake dinyek-nyek, nyuwun sewu Kakang Mas. Ngersakake nunjuk napa? Kopi napa jahe? Bapake jawab teh. Pipi apa lambe? Bapake jawab kabeh. Halo. Wes dados ben bapake niki panjang umur 1 nek matur sing penak. Efeke malih nek jenengan trewet, jenenganku ndak ditinggal wayoh. Kadang-kadang lanang ki meneng-meneng ngempet terus duwe wanita lain. Kok nek wis lanang duwe wanita lain lagi gelogetun, cerik-cerik laporan Pak Lurah. Eneng apa yu? Eneng apa Pak Lurah? Pak Lurah. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup, tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Oh sus. Walau sesungguhnya diriku ini alah. Musuh wong tuwek iki angel. Musa wong tuwek teramat sayang padamu dan sesungguhnya aku menyadari tiada bagi diriku melepaskan, tak mudah pula. Alah
gaya nem lo ya itu imik ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Aja sampai getun guri gara-gara kelakuane dhewe. Mula ibu-ibu bapak disayang nggih, dihormati nggih, dihargai nggih, dipuja-puja, dimanja-manja nggih. Mulai kok sawah teko omah aja disentaki nggih Bu nggih. Bapake dikebuti karo dilapik, "Mayang papi ku napa? Cipik ya." Ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Rumah tangga iso langgeng nek lanang wedok iso jaga omongan. Nggih napa nggih? Seduluran iso langgeng nek iso jaga omongan, Bu. Biasane Masya Allah ngalor ngidul mesti karo wong kuwi, ngetan ngulon ya karo wong kuwi, walah tahlilan ya runtang runtung, patayatan muslimatan ya runtang runtung, resepsi ya runtang runtung, tilik bayi ya runtang runtung, tilik wong loro ya runtang runtung, gara-gara omongan saksit sing ra penak pedhot. Leres nggih. Ben gak pedhot seduluran nek ngomong sing ati-ati. Sadurunge ngomong dipikir dhisik. Halo. Kuwi seduluran mbek wong liya apa maneh mbek dulure dhewe. Biasane sing dadekno geger ki perkara warisan. Ayo sing biasane oyokan warisan sapa? Loh, aku nek lungguh kene ra ketok ngesano Yusri nang kono ngenang ngene. Sri teko. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong nek seneng oyo-oyokan warisan biasane umure ra patek dawa. Ora patek dawa. Rezekine ya ora barokah. Makane pas abah kula mboten enten kula diparingi bagianku tak kena mbokku. Aku pengen noleh barokah. Alhamdulillah bagian kula tak paringi ibu kula saged mbastana teng mriku. Alhamdulillah. Wong iki penak ngalah wae. Oke. Cocok. Siap. Ngalah niku artine Allah. Wong nek gelem ngalah berarti atine wis dibalikno, disumelehno dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ati-ati nek urusan warisan timbang menang-menangan aluk milih ngalah. Oke. Sip. Mantep. Niku sing penting jaga lambe. Karo tangga pengin rukun ya kudu jaga lambe. Pancen kadang-kadang ki tangga ki ngregetno wong. Betul. Ya nggelakno wong. Tapi piye-piye awak dhewe niki selalu buta tangga. Jenengan nek gadah gawe sing ewangi sinten? Sing ngirisi brambang sinten? Sing goreng kerupuk sampai pletiken sapa? Selalu ngrepotno tangga. Umpama MC kok duwe gawe. Gitu. Duwe gawe ewoh mantu nanggap dangdutan. Enek sing request lagu penganten baru, sungguh senangnya sing kesel sing rewang lho. Sing kesel ya tangga nih. Betul napa betul? Makanya kula jenengan karo tangga nek ngendikan sing ati. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Niku akhlakipun Kanjeng Nabi. Nomor 1 napa wau? Sumeh murah senyum, ojo perengat perengut, ojo petutut, aurane ojo aura kuburan. Aurane ojo aura kuburan. Kadang-kadang kan nek wong modele kan raine kan. Yo terah ngono kuwi, angel mesem ngoten kula nggih. Lah, sakniki ayo belajar huban tabassamu, murah senyum kaya Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih napa? Ngomong sing ati. Donyane iso gak rukun gara-gara omongan, akhirate amale iso entek gara-gara omongan. Umpama kok aku ki ngrasani MC nih. Lah aku gula kon ngadeg ngecitir ngenteni dhek tok kon rong lagu kok makhluk kiame karo aku kok model ngayal dadan. Aku wis matur nang panitia. Wis perkara-perkara ki umpama aku kok yo ngrasani MC. Nggih. Dereng njaluk sepuro dadak aku mati. Niki benjing kula teng akhirat ngamalku kabeh iso entek gara-gara ngrasani MC. Paham? Dong ora?
Makanya kula jenengan ayo belajar kulina nono ketemu sopo-sopo pas ape pamitan salaman karo matur sepurane sing akeh. Bek menawa salah sing gak jarak utawa dijarak jaluk sepuro nek sak wayah-wayah timbali kalih Gusti Allah minimal awak dhewe tau jaluk sepuro. Oke? Sip. Dong. Paham? Dilakoni. Alhamdulillah. Mungkin kula suwun kondur saking mriki nggih padha salamane wedok mbek wedok lanang mbek lanang aja MC mbek aku koter ndan kok ya ta. Salaman kalih koncone pinggire yu sing muni meng umate ya apa ki meng ya. Salaman matur sepurane sing akeh. Kulinakno nek ketemu sapa-sapa nek salam sepuntene nggih. Sepuntene sepurane yo yo. Jogo-jogo nek awak dhewe sak wayah-wayah ditimbali kalih Allah Subhanahu wa taala. Oke. Sip. Lanjut. Ngantuk napa dereng? Saestu. Jam pira MC Patek Payu? Oh, jam 11 sampai jam pinten wau? Subuh. Alhamdulillah. Pun batu khairul takallamu wajudu warhamu. Kanjeng Nabi niku duwe jiwa welas asih. Ayo kula jenengan welas asih karo sapa wae. Oke? Ora peduli niku kenal apa ora. Ora peduli niku dulur apa ora. Ora peduli niku seagama atau tidak. Ingat Indonesia ini bisa merdeka tidak hanya jerih payah wong Islam tok. Wong Hindu yo melok, wong Kristen yo melok, wong Katolik yo melok, semua agama ikut. Makanya jenenge NKRI, harga mati. Semua harus dihargai, semua harus dihormati, semua harus disayangi. Ngoten nggih Pak Polisi nggih. Disayang-sayang tentu sang kekasih. Kekasih kita adalah Indonesia tanah air. Pusaka abadi nan jaya Indonesia sejak dulu selalu dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat di hari tua sampai akhir menutup mata. Di sana dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari sampai akhir menutup. Tepuk tangan anak-anak, prok. Si apal kabeh padahal niku lagu zaman TK, zaman MI, zaman SD. Alhamdulillah. Halo. Monggo kula panjenengan selalu menebarkan cinta kasih sayang kepada siapapun, ora peduli sopo. Jangankan kula jenengan seduluran, kadang-kadang saiki kula circle temenan kula terlalu milih-milih nggih napa nggih. No gak padha sugih moh. Wonge teko manggo ngarep apa ngguri. Tahlilan kok incer wong sing ra duwe jarang sing teko titip parisane. Tapi nek tahlilan entek oleh wong sugih oleh Pak Lurah budal kabeh. Jenengan nggih ngoten. Mboten. Alhamdulillah. Jenengan ngremehno wong niku padha karo ngremehno Gusti. Jenengan menghina uang ya padha karo menghina Gusti Allah, karena semua makhluknya Gusti. Tutu ayumu, tutu gantengmu, tutu jabatanmu, tutu duitmu, tapi ngibadahmu lan akhlakul karimahmu sing dadi penentu mlebu swargamu, sing dadi penentu mlebu swargamu.
tumpah sae yu muskurae tumni najane ya sapene abto meradil biar karo hae kucu hotahe biar karo hae kucu hotahe ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa taraji adfatayati rotal alami ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi ora anjli ganjli wong kanthi dadi ganjli sallu ala Nabi Muhammad. Dadi rasa hengkek-hengkek mergo rumangsa ayu. Rasa gaya-gaya mergo rumangsa ganteng. Semakin ayu semakin elek, semakin tuwek ya semakin nggih napa nggih? Semakin ngapunten ya ayu ya ganteng, semakin tuwek semakin untune ora tedas, watu ehek, ambune kaya cek enom ya ana wis tuwa ya la nggih napa nggih aku rumangsa nang dhuwur panggung modelku ngene iki ya wis teko omah bal semial tolak angin pundi wis mesti teng kamar kula niku mesti tolak angin enten alat kerok wis mesti umurku ngene wis 40 sok tanggal 23 ki aku umurku 40 aku ulang tahun kado lho ya dosa sampean aja kado donga tok emoh aku minimal daster 1.003 ngono lho. Guyon nggih donga dinu alhamdulillahirabbil alamin. Terus monggo kula panjenengan menebarkan cinta kepada siapapun, gak usah pilih seduluran, gak usah pilih konconan, gak pilih. Ingat semua makhlukipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nok terus Gus Dur kan ngenten. Mari kita semua punya jiwa rahmatan lil alamin. Jiwa rahmatan lil alamin iku pripun? Mencintai, menyayangi semua makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala karena semua punya hak yang sama. Betul napa betul? Ora peduli niku agamane apa, ora peduli nasabe apa, ora peduli jabatane apa, kabeh padha wae sami ugi sami mawon tungkake Mbak Midintop. Lagune kan ngene. Agama ngayomi jagat raya. Ngertos? Ngertos? Ayo coba Mas. Awas ngerap enak tak beleh cocok ku. Tak belehno pitik maksude kok son. Masyaallah. Ayo wong tuwek-tuwek. Tuwek ndang ngetek. Wis sangu tolak angin ki wis sangu. Aku yo ngono Mas ya Allah. Biasane kula pilek niku nggih seminggu pon ana. Sakniki lho iso 2 wulan pilek ya Allah. Ya Allah, ora duwe bojo lara-laranan ya Allah. Sano ya Allah Pak. Cobi Pak Kapolsek mbok yo open-openi ngono Pak ya wong kesana. Oke, siap nggih. Iso saged. Lah ngono kok gelem nampa job-joban be aku. Makane aja kemlinti to sampean iki. Ngene gak dulur, gak ganteng ya spray aku wis. Wong kok manise kaya ngene ya, masyaallah. Cah bagus. Sayangku. Joko. Aku ya suka ngene iku tak pepeti. Sing bagus dhewe. Wis ayo lagune judule Agama. Lagune judule konsep rahmatan lil alamin. Agama ngayomi jagat raya. Ayo. Iso? Ngene iki asline ra kaya nek player e dereng ya gawa. Aku ora mbok gaweni player kenapa to? Ini iso gayer ngono ya. Ayo. Durung ana 2 taun nggonmu dadi presiden wis dikon medhun parlemen. Jarene kasus ngono,
akeh. Apa ta ya wong rong langan rong dijak bar kok wis bar. Maklum wis tuwek yo. Ngono gayane muni kuat-kuat semprul iki ngono iki lho. Wis ra ngatasi wis 6 tahun kok. Bringas-bringase kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah nek kula panjenengan nderekaken akhlakipun Kanjeng Nabi, berjiwa rahmatan lil alamin seperti konsepnya Gus Dur, Indonesia niki menjadi Indonesia yang damai. Indonesia menjadi Indonesia yang makmur, gemah lipah loh jinawe. Pak Polisi, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Perwakilan Camat dan Pak Kapolsek sing manis banget kumisnya ya Allah. Pak Kapolsek, aku datang kepadamu dan ku jadikan loh mosok lanang dadi napa Presuri to Bu? Kan ku jadikan kau tumbalku Pak Kapolsek, Pak Kapolsek, rindunya rasah melok wong ra iso meneng ae to. Nyaut nok penakno jek sumbut nyaut magak kabeh. Wis malem wong tuwek ya piye. Shallu ala Nabi Muhammad. Terus monggo kula panjenengan berjiwa rahmatan lil alamin, berjiwa welas asih, ngajak apik nggih, seneng hati-hati nggih, ngomong hati-hati, bersikap sing hati-hati. Insyaallah Indonesia niki dados Indonesia sing barokah. Nyuwun sewu Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Polisi kathah tiyang sambat yang gitu neng saking ngene angel iki ngene padha sambat kula jawab ngenten Pak. Lah nek awakmu ki ngersula merasa kecewa dengan pejabat, makanya sampeyan milah ki hati-hati ya ngono. Wong sampeyan ngerti kek dhuwit jemrintil kok. Nggih napa nggih? Nyuwun sewu bincing-bincing malih nek milih iki aja mergo duwike. Delok track recordnya orang tuh bagaimana. Betul napa betul? Sek nomor kalih nek badhe nyoblos niku istikharah aja mergo dikeki dhuwit mergo seneng istikharah nyuwun petunjuk dhateng Allah sing pantes dadi tak pilih sing pundi ya Allah sing tak pilih si A apa si B nggih napa nggih mengke nek nyoblos nggih ngoten badhe nyoblos ya maca bismillahirrahmanirrahim asal jenengan nyoblos niku pancen-pancen dituntun kalih Gusti oke. Lagi nek jenengan sakniki merasa abot ngene-ngene ya wis dilakoni. Apapun yang terjadi tetaplah berkembang dan bertumbuh. Oke. Lakukan apa yang baik di depan kita. Sip. Setuju? Wis gak perlu nyalahno sapa. Cireku padha. Shallu ala Nabi Muhammad. Sementing sakniki kula panjenengan ikhtiar supaya Indonesia niki semakin baik, semakin barokah. Oke. Beliau-beliau mengayomi kita, kita menghormati beliau-beliaunya. Setuju? Cocok? Sip? Teruslah berkembang ra usah kakean ngeluh karo tirakat. Jenengan nate nirakati Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate mosoni Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate zikir bersama untuk Indonesia napa dereng? Kadang-kadang. Makanya sakniki kula jenengan diuji kados ngenten niki, ayo kula jenengan akan zikir kanggo Indonesia. Zikire napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, kanthi zikir niki ya Allah muga-muga Indonesia semakin membaik. Amin Allahumma. Semakin berkah. Amin Allahumma. Semakin makmur amin Allahumma. Lo ora tau tirakat go Indonesia kok njaluk Indonesia rasanya ada damai, tapi sekurang lebihnya tetap Indonesia niku negara sing paling penak daripada negara-negara liyane. Mergo nopo? Masih punya konsep saling menghormati. Duwe patokan sing jenenge NKRI harga mati. Oke. Siap.
Alhamdulillah. Wis masalah Maulid Nabi sampun tak sampai nih. Sakniki masalah kemerdekaan. Kula badhe tanglet, jenengan sudah merasa merdeka apa belum? Belum. MC wis merdeka apa belum? Kula jenengan niku bisa merasa merdeka atau tidak niku tergantung imane dewe. Terus ngoten nggih Pak Kapolsek nggih. Tergantung imane dewe. Jenengan dirasani wong kok gelo berarti rong merdeka. Betul apa mboten? Jenengan kok sedih diparingi masalah berarti ya jek merdeka. Tiang nopon iman niku selalu merdeka, disenengi wong alhamdulillah, gak disenengi yo wis. Dilem wong alhamdulillah, dinyak ya wis, wong dindo ya ora krowak. Betul? Milo Indonesia ini biar kita merasakan kemerdekaannya, kita tambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengenal seutuhnya Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita mengenal Allah, yang ini ki sregepo ngaji. Oke? Siap? Apa? Ayo kita pengajian. Bu pada nombek grupem ae ra padha iki sikire. Tete apa? Tambah ilmu lan ganjaran. Apa? Ayo kita bersolawat. Dede apa? Dapat berkah dan syafaat. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Sregep ngaji, seneng ngaji, kersane kula panjenengan mengenal Allah seutuhnya sehingga iman kita kuat. No imane wis kuat Bu, ora urusan donya, sing penting Gusti. Dindo wong ya bah-bao sing penting Gusti. Difitnah wong ya bah-bao sing penting Gusti. Didolimi wong ya bah-bao sing penting Gusti. Ra duwe dhuwit ya bah-bao sing penting duwe Gusti. Ora duwe bojo ya bah-bao sing penting duwe Gusti. Modele nek pas teko bojo kok ha ho ae tetekan.